Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil khalqi jama'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek, alhamdulillah wonten ing kesempatan menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng samira hasanah. Amin. Lan mugi-mugi panjen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Amin. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'an bila misali malakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita wangsuli seperti halaman 38 garis kaping 13 saking inggil. Ingkang saderengipun nyeritakake dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten ing kitab Lataiful Minan. Ini menika ingkang jelasaken soal iktida manut secara total niki, namun
ingin manut total dumateng seorang wali sing Gusti Allah Ta'ala pun nuduhaken dhateng panjenengan, ngetingalaken dhateng panjenengan keistimewaan sing diparingake Allah dumateng wali menika. Ngantos-ngantos panjenengan kalempit pemandanganipun boten saged ningali sifat kemanungsanipun keranten ketutup sifat khususipun kala wau. Dados menawi wonten tiyang sing menggah panjenengan kalih Allah Ta'ala panjenengan sing kebagian delok keistimewaane niku jenengan yang pun sifat kemanusiaanipun sampun boten kenging sampean tingali, sing ketinggal namung sifat keistimewaanipun senajan mungkin tiyang sanes boten ningali, senajan tiyang sanes boten ningali, berarti panjenengan kebagian manut total dumateng wali menika. Sampun ngoten niku serahkanlah al-qiyadah komando niku dhateng wali menika. Kanthi mengeten mangke sang wali menika saged nuntun sampeyan dhateng sabilur rasyad, dalan ingkang leres, saged paring pengertosan dhateng panjenengan tentang kebodohan-kebodohan diri yang tersimpan di dalam kehendak nafsu, saged nuduhaken dalan tumuju marang Allah, saged mbimbing sampeyan supados lepas saking sakliyane Allah, lan panjenengan digandeng dijak mlaku bareng-bareng, nuntun sampeyan melampah bareng-bareng melewati teori jalan ingkang cocok kagem panjenengan, sehingga sampeyan saged dumugi suasana memahami nafsu panjenengan piyambak ingkang jahat, lajeng memahami dhateng kebagusan keihsanipun Allah Ta'ala dhateng panjenengan, kanthi mekaten secara otomatis sampeyan saged menghindar saking dorongan-dorongan nafsu, saged mengikuti napa ingkang dados perintahipun Allah. Akhiripun secara istiqomah panjenengan saged terus nandangi perintahipun Allah, bersyukur atas sedaya nikmatipun Allah arupi napa kemawon. Niku sering kete ngoten iki. Sing dadi pitakon sakniki fa in kulta mongko lamun ngucap sapa sira, fa aina mongko ana ing endi, fa aina mongko iku ana ing diman utawi wong, haza kang utawi iki man iku wasfuhu sifate man, lakot dalal tayekti temen-temen wis nuduhna sapa sira ni ing ingsun, nuduhaken ala agroba ing atase perkara kang luwih angel, luwih langka, luwih aneh men anfa mugharrab tinimbang saking manuk gagak sangka kulon. Jenis manuk sing paling langka sing ning cerita gagak mugharrab, langkane kira-kira mek kaya gagak putih. Ya senajan enek tapi gagak putih niku langka banget. Gagak putih niku langka banget. Sing kata gagak ya ireng. Gagak kok putih langka banget. Nah, sampeyan nuduhna guru sing iso mulang tata krama sing bentuke ngoten iki, sampeyan tuduhake ciri-cirine model ngoten niku lak meh mboten enten. Terus lek golek teng pundi? Lek golek teng
pundi wong nek wong sing terkenal wali kathah sing jarene wong-wong niku dadi wali tapi sing kula sampai ngerti keistimewaane tenan sampai sifat kemanusiaane hilang niku saya golek teng pundi Fa'lam mongko ngertiya sapa sira anahu sak temene kelakuan iku layak wazi ora keliwatan ora kentekan kaeng sira apa wujudanud dalina nemokaken pira-pira wong kang bisa nuduhaken sebenarnya petunjuk itu banyak dan tidak sampai kehabisan wa innama ya'wazu angin kusine ngangelaken kentekan kaeng sira apa sing kentekan wujudanus sidqi anane temenan anane kesungguhan kita labihim ing dalem nyubreh ing dalil sebenarnya yang sulit yang dianggap tidak ada itu bukannya orang yang memberi petunjuk tapi yang sulit yang merasa kamu sulitkan itu sebenarnya kamu enggak tenanan lah menggolek kenapa enggak tenanan mergo mbok anggap gak penting kenapa mbok anggap gak penting mergo kowe gak rumangsa lara kenapa gak rumangsa lara yang banyak gak terasa lara wong niki lek pancen lara tenan mesti kelabaan golek dokter. Ning Jawa ora nek dokter spesialis yo ning Amerika to. Nyatane lek tenanan yo bisa teko Amerika golek obat. Ora kok terus teng mriki mboten enten. Enggak mesti ana. Nek oleh mung golek temenan mesti ketemu. Sidqon tajid mursidan. Sid temenano sapa sira sidqon kelawan temenan tajid mongko nemu sapa sira mursidan ing mursid watajidulan bisa nemu sapa sira zalika ing mengkono mursid di ayat ini dalam ayat loro min kitabillahi ta'ala saking kitab Allah ta'ala qala dawu sapa Allah ta'ala amma yujibul muttarra idza da'ahu surat An-Naml ayat 3 kali amma yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'al ardi a ilahum ma'allah qalilam ma tadhakkarun ana to aman ana to pangeran yujibukan nyembadani sapa man al mutara ing wong kang kepepet wong kang kepeksa ida da'at kalane gelem donga sapa mutar ku ing man apa kowe ora percaya nek kowe gelem nyuwun ing Gusti Allah nek kowe gelem nyuwun ing Gusti Allah mesti bakal diparingi ngoten wong Allah niku pun damel bumi niki untuk tempat tinggal Allah niku pun damel seluruh kelengkapan kehidupan niki sebagai sarana kehidupan ibadah dumateng Allah lan sampun tamtu menawi menemukan kesesatan ketika menuju kepada Allah Allah menyediakan para petunjuk kalau sampan mau benar-benar bertanya kalau tidak mau bertanya ya selalu bertanya sesat di jalan. Jadi persoalannya sampean gak rumangsa kepepet sehingga sampean merasa tidak perlu tanya. Alah ora usah takon. Didelok ae. Golek enek nomor RT-ne ana nomor omahe ana RT RW-ne ora ana tulisane omahe. Ya tersesat tenan wong kowe ora gelem takok sing tenan. Wa qala lan dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala falau sadaqallaha lakana khairul lahum falau sadaqu mongko lamun padha temenan sapa wong mukmin
Allah itu si Allah lakana mongko yektene ana sapa Allah iku khairan luwih bagus lahum kedua mukmin. Artinya, mengapa mursyid itu diperlukan? Kalau ada yang bertanya, sudahkah tidak cukup petunjuk Allah? Ya, persoalannya kan bukan soal petunjuk kepada Allah. Semua dari Allah. Tetapi yang bisa diajak untuk komunikasi sesama makhluk, itu ya tetap makhluk. Kalau setiap saat kita lalu terus memanjakan diri dengan nunggu apa yang diberikan Allah, termasuk menerjemahkan apa yang diberikan Allah itu tidak akan mampu kalau sama nggak punya guru mursyid tadi. Itu. Mula wonten ing surat Al-Kahfi jelas dipun bedahaken wa mayyidlil falan tajidalahu waliyyan mursyidan. Barang siapa yang sudah disesatkan oleh Allah tidak akan bisa menemukan wali mursyid. Berarti salah satu tanda orang itu mendapatkan petunjuk tidak tersesat adalah ketika orang itu bisa menemukan wali mursyid. Nah, makanya kalau sampean bertanya, lah terus tengkun dilek golek, lah anggere kowe tenanan yo ketemu. Walau ittororta mongko lamuno kasereng kepeksa saka sira ilaman maring butuh wong butuh yuwasilu ilaman maring wong yuwasilu kan bisa nekakaken sapa man ka ing sira. Nah niki wau surate dereng kula sebut niki. Kalau sadaqullah lakana khairal lahum niki surat Muhammad. Surat Muhammad ayatipun surat Muhammad ayat 11. Surat Muhammad ayat 11. Walau itoror tamong kolamun kasereng sapa sira ilaman maring butuhake wong yuwasilu kang bisa nekake sapa man ka ing sira nekake ilallah maring Allah. Artinya yang bisa membantu kamu memaksa nafsumu. Olehmu butuh itirara zum'ani kaya kepeksane wong kang ngelak kepeksa butuh ilama maring banyu. Wal qaisilan kepeksane wong kang wedi ilal amni maring keamanan. Kalau sampean bener-bener sudah kepepet tenang, ketakutanmu kepada kekhawatiranmu terhadap kesesatan itu benar-benar begitu mencekam, kehausanmu terhadap petunjuk Allah itu benar-benar sudah mencekik lehermu ibaratnya, maka lawajatah mongko yektine nemu sapa sira zalika ing mengkono-mengkono man yuwasiluka ilallah sira temu akroba ingkang luwih parek ilaika marang sira luwih parek min tolab min wujudi tolabika dibanding anane panyubreh sira. Cara Jawane nek panjen sampean wis kepepet tenan sampean urung budal golek iki lho wis enek sing nulungi. Nek panjen kepepet tenan. Tapi lek sampean bener-bener urung kepepet artinya sampean belum membutuhkan. Sampean merasa tidak butuh. Ya wis, jadi ora butuh ditulungono ya nampel. Wong dianggap ora perlu golek mursyid ya. Ana mursyid ya gak nuntun wong. Wong sampean juga enggak butuh dokter. Sampean butuhe ning gone dukun, enggak butuh dokter. Ya nek dokter ning iki mboten samane nggoki ta. Lho ngoten lho maknane. Wong menyen sampean ra patek butuh kiai, ra patek butuh wali. Lah nek wali pirang-pirang ana kiai pirang-pirang nggih mboten sampean nut. Niku persoalan. Mulane anane ketok angel
anane sampean gak ngerti dokter itu sebabnya aslinya sampean mergo ora butuh dokter. Ora butuh dokter. Walau itororta lamun kesereng kepeksa sapa sira ilallah butuh maring Allah istirarul ummi kaya kepeksane ibu liwalajihan goleki anake ummi ida fakidat tekalane kelangan sapa kelangan hi ing fakidat tekalane kelangan sapa hu ing walad. Sebagaimana seorang ibu mencari anaknya, pokoknya urung ketemu orang leren leh goleki. Begitu pula kalau sampean mencari seorang mursyid itu sungguh-sungguh, nek urung ketemu kamu tidak akan tidak berhenti mencari. Ya ketemu yang kriterianya seperti tadi. Lek panjenengan oleh mau kepeksa kaya ibu goleki anak lawajada. Mongko yektine nemu kaing sira sapa Allah Gusti sapa Al-Haq Gusti Allah mingka saking sira temu kakoriban hale luweh parek. Walakalan maring sira iku mujiban kang nyembadani. Walawajat talan yektine nemu sapa sira al-wusulain bisa tumeka oleh nemu ghairu muta'adzirin hale tanpa angel min alaika ing atase sira wala tawajjahalan yektine wali tawajjuhul haqqi lan maring madhep marang Allah wali tawajjuhul haqqi lan madhep marang Allah saya saru dadi gampang apa zalika mengkono-mengkono nemu mengkono-mengkono wusul alaika ing atase sira. Maka apapun kalau sampean sudah benar-benar sungguh-sungguh sampai kepepet betul, maka yang namanya wusul jadi mudah. Namanya tawajuh menghadap Allah menjadi mudah. Namanya nyembadani perintah Allah jadi mudah. Maka Allah itu akan merasa Allah itu sampean rasakan lebih dekat. Intaha wis rampung dawuh Syekh Ibnu Athaillah. Wa fi kalami lan ing dalem dawuh Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah tambihun utawi ana peringatan. Di dalam kata-kata Syekh Ibnu Athaillah ini ada semacam peringatan. Ngelingno apa? Ngelingno ala anna saykha. Ing atase sak temene guru iku min minahillahi setengah saking kanugrahane Allah. Sebenarnya guru itu adalah pemberian Allah kepada seseorang, anugerah Allah kepada seseorang. Wa hadaya ulan tegese hadiah Allah. Hadiah lil abdi maring kawula al muridi kang duwe karep as-sadiqi kang bener. Maka kalau seseorang itu benar-benar sungguh-sungguh menghendaki menaklukkan nafsunya, sebagaimana seorang musuh, seorang ingin menaklukkan macan di depannya dengan terus minta tolong kepada yang lebih berkuasa, maka pasti akan datang pertolongan untuk menolong orang itu. Idza sadaqa tatkalane temenan sapa murid, temenan fi iradati dalam iradai murid. Wa bazala lan mengerahkan sapa murid munasahata maulahu ing ngarepaken bagus bendarane si murid, mengerahkan juhdas sitaatihi ing temenane maksimal kemampuannya si murid. Kalau benar-benar murid itu punya iradah yang kuat, kalau benar-benar murid itu sudah mengerahkan seluruh kemampuannya untuk mendapatkan petunjuk tadi, pasti petunjuk itu akan diberikan lewat guru. La alama qad yatawahumu
la alama ora ing atase barang qad yatawahamu kang kadang-kadang nyono hu ing man sapa sing nyono man wong la ilma kang ora duwe ilmu ku maujud indah munggu man tidak seperti kebanyakan orang ya jarene wis kangelan golek guru ning gak oleh-oleh dan ini urung kangelan pancen bener-bener kangelan golek guru mesti akan dihadiahi seorang guru oleh Allah Ta'ala. Wa inda dzalika lanalikane mengkono-mengkono benar-benar iradah mengkono-mengkono mengerahkan seluruh kemampuannya yuafiku bakal mitulungi hu ing man hu ing murid sapa Gusti Allah mitulungi istiqmalil adabi maring nglakoni pira-pira tata krama ma'ahu sertane Allah ma'ahu sertane syekh lima krana barang asaja kang wis ngetingalaken sapa Allahu ing syekh mang ing murid marang syekh rupane ngetokaken min ali martabatihi saking luhure martabate syekh wa rafi'i darajatihi lan luhure derajate syekh. Jadi kalau memang orang benar-benar sudah mengerahkan seluruh kemampuannya, maka orang itu akan diberi pertolongan oleh Allah untuk bisa beramal pada soal adab dan tata krama bersama seorang guru, di mana Allah sudah memberikan kenyataan di hadapan murid tadi, kenyataan tentang ketinggian derajat gurunya, ketinggian martabat gurunya, sehingga dia tidak menemukan yang lebih tinggi dari itu. Akhirnya dia akan secara otomatis tunduk dan patuh kepada mursyidnya itu. Qala dawu sapa Sayyidi Abu Madyan as-saykhu man syahidta lahu zataka man syahidat lahu zatuka bitakdim wa sirruka bita'zim as-saykhu man hadzabaka bi akhlaqihi wa adabaka bi itraqihi wa anara batinaka bi israqihi as-saykhu man jama'aka fi fudurihi wa hafizaka fi maghibihi. As-saykhu tawi sing diarani guru mursyid tenan iku man wong sahidat kang wis terbukti lau kedue man apa zatuka awak sira nyekseni ditakdimi kelawan dhisikaken. Artinya gimana? Seorang guru itu kalau benar-benar guru, maka secara otomatis awak sampean itu gak kuat ngempet untuk tidak menghormati guru itu. Itu cirinya. Kalau memang itu gurumu tenan, akik sak petukan pertama glek salaman, sampean sudah gak bisa ngempet. Gak bisa ngempet bahwa orang itu terhormat di mata sampean. Gak digawe-gawe. Orang digawe-gawe itu bisa memunduk-mundukkan diri. Memang gak kuat ngempet, mesti menundukkan diri. Nah, itu guru yang benar-benar judumu. Wasirruka bita'zimi, dan sirrimu di dalam hatimu pun ada rasa yang juga di luar kemampuanmu. Moro-moro di dalam hatimu kamu mengagungkan orang itu. As-saykhu yang namanya guru sejati itu adalah orang yang telah mendidikmu dengan akhlaknya, bukan dengan kata-katanya. As-saykhu tai guru sejati kuman wong hadzaba kang wis didik wis bersihaken sapa man ka ing sira oleh bersihna bi akhlaki kelawan akhlake man. Wa adabalan wis mulangi tata krama sapa man ka ing sira biitrokihi kelawan oleh dingkloaken seh dingkloaken man dengan oleh dingklokkan diri kamu memaksa dia bisa memaksa kamu untuk dingklok juga. Kalau dia tata krama sampean otomatis bisa mengikuti tata krama dengan sukarela, maka itulah gurumu. Wa anarolan bisa paring pepadang sapa seh sapa man
batinaka ing batin sira diisrofi kelawan mencorone man dengan sorot matanya, dengan pandangan mata batinnya, batinmu pun bisa menjadi terang benderang. Asaiku tawi guru sejati iku man wong jamaah kang barengi sapa man ka ing sira iku durihi ing dalem hadire man. Seorang guru itu kalau berada di hadapanmu, kamu bisa merasa bersatu dengan dia. Tapi ketika dia berada di dalam kejauhan, kamu merasa terjaga oleh dia. Wa hafizolan bisa ngerso sapa man ka ing sira oleh ngerso fima dibihi ing dalem panggonan samareman. Artinya dari kejauhan pun sang guru itu bisa menjaga dirimu. Kalau dekat berhadapan dengannya, zaman merasa bersatu dengannya, merasa tidak ada pemisah lagi antara sampean dengan dia. Itulah guru, ciri-ciri guru mursyid yang bisa sama ikuti secara total. Salah pun soal guru menika dipun jlentrehake dening Syekh Ibnu Athaillah malih. Wa qala la dawu sapa al-mu'allifu ya mu'allif Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah fi Lataiful Minani ing dalam kitab Lataiful Minani. Dawuhipun ngeten. Walaisa sayfuka man sami'ta minhu innama sayfuka man akhadta anhu. Walaisa sayfuka man wajahatka ibaratuhu wa innama sayfuka allazi asarat fika isaratuhu. Walaisa sayfuka man da'aka ilal bab walai'u innama sayfuka man rafa'a bainaka wa bainahul hijab. Walaisa sayfuka man wajahaka maqaluh innama sayfuka alladhi nahadu bika haluh. Sayfuka huwa alladhi akhrajaka min sijnil hawa wa dakhala bika alal maula. Sayfuka huwa alladhi ma zala yajlu mir'ata qalbik hatta tajallat fihi anwaru rabbik. Nahadu bika ilallah wa nahatta ilaihi wa sara bika hatta wasauta ilaihi wa la zala muhaziyan laka hatta alqaka baina yadayhi fazajja bika fi anwaril hadrati wa qala ha anta wa rabbuk. Laisa ora ana sapa sayfuka guru sira iku man wong sami takang ngrungu sapa sira minhu kakeiman. Bukanlah gurumu itu orang yang selalu kau dengar, tapi innama sayfuka sak temene angin pestine guru sira iku man wong akhazta kang bisa ngalap manfaat sapa sira anu saking. Orang yang kamu anggap guru itu bukanlah orang yang selalu kau dengar, tetapi seorang guru yang sesungguhnya adalah orang yang kamu bisa mengambil banyak hikmah darinya, dari perilakunya, dari ungkapan-ungkapannya, dari gerak lirikan matanya terhadap kamu, itu penuh arti yang bisa kamu ambil manfaatnya. Walaisa saykhuka panorama sapa saykhuka guru sira kuman wong wajahat kang wis bisa ngadepaken memunya daya tarik ka ing sira apa ibaratuhu tembune man. Innama saykhuka angin pestine utawi guru sira iku alazi wong asarat kang punya pengaruh, asarat kang membekas jika ing dalam sira apa isaratuhu petunjuk umat. Gurumu itu bukanlah
orang yang punya daya tarik ungkapan-ungkapannya. Bukannya kata-katanya yang memikat kamu, tapi yang namanya guru sebenarnya adalah orang di mana setiap dia memberi isyarat, kamu terpengaruh. Setiap dia memberi petunjuk, kamu nggak bisa bantah. Kamu mesti mau mengikutinya. Walaisa lan ora ana sapa saikuka guru sira iku man wong. Da'aka kang ngajak sapa man ka ing sira dijak ilal bab maring lawan hidayah. Yang namanya guru bukannya orang yang ajak-ajak pada kebaikan. Tetapi innama saikuka angin pesile guru sira iku man wong. Rafa akan bisa ngilangaken sapa man bainaka antarane sira wa baina ulan antarane Gusti Allah bisa ngangkat al-hijab ing hijab. Yang namanya guru bukan sekedar orang yang mengajak-ajak untuk berbuat baik, tapi yang namanya guru sekaligus bisa membantu, sekaligus bisa membuka tirai, membuka hijab, membuka halangan yang ada di depanmu. Walai salan ora ana sapa saikuka guru sira iku man wong wajah kang wis menarik ka ing sira apa maqaluhu ucapane man. Yang namanya guru bukanlah orang yang ucapan-ucapannya bisa menarik kamu, tapi innama saikuka angin pesine utawi guru sira iku allazi wong nahado kang bisa mbangkitaken dika ing sira apa haluhu tingkae lazi. Yang namanya guru sejati adalah seseorang yang kelakuan tingkah lakunya bisa mendorong kamu untuk bangkit, untuk bisa mendorong kamu bangkit meninggalkan selain Allah. Saiku kau tai guru siraiku huwa yuseh iku alazi wong akhroja kang wis ngetoaken sapa lazi ka ing sira ngetoaken min sijnil hawa saking pakun jarane hawa nafsu. Yang namanya guru sejati adalah orang yang mampu membebaskan kamu dari kungkungan hawa nafsu. Wajah kolalan gelem ngeleboaken sapa siseh dika kelawan sira ngeleboake alal maula ing atase bendaramu. Yang namanya guru, yang namanya syekh itu adalah seorang pembimbing yang bisa mendorong sang murid bisa berjalan sendiri menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Saiku kau tai guru sira wa syekh iku alazi wong mazalakan terus menerus sapa lazi terus menerus iku yajlu genah iku yajlu pertelo apa mir'atuhu apa mir'a apa iku mazalah ora kisir-kisir sapa lazi iku yajlu madangaken gilapaken beningaken sapa lazi beningaken mir'ata qalbika ing kota sermene atimu. Yang namanya guru itu yaitu orang yang mampu menggosok hatimu yang asalnya penuh karat oleh nafsu, penuh karat oleh syahwat, penuh karat oleh kemaksiatan. Ditelateni terus oleh orang itu, hatimu digosok terus oleh orang itu, hatta tajallat sehingga jadi pertelo sihi ing dalem hatimu apa sing pertelo anwaru rabbika pira-pira cahayane pangeran sira. Nahado gelem gumregah sapa si wong guru lazimang jika bareng-bareng sira gumregah ilallahi maring Gusti Allah. Akhire fanahatta mongko gumregah sapa sira ilahi maring Allah. Wasarolan lumaku sapa lazi wasarolan lumaku sapa lazi Allah sapa lazi kuseh mang lumaku bisa bareng-bareng sira hatta wasolka sehingga sambung tepung sapa sira ilahi maring Allah.
Itu jenenge guru tenan. Guru itu yaitu orang yang selalu bangkit bersamamu menuju kepada Allah, sehingga kamu pun bangkit berjalan menuju Allah pula, sampai akhirnya bersama orang itu kamu dihantarkan sambung kepada Allah. Wala zalan ora kincir-kincir sapa lagi guru iku muhazian jejeri laka kedue sira kata alqa sehingga metoaken sapa seh lagi kae sira metoaken baina yadaya nang ngersane Allah. Fazadda mongkon giring sapa lagi jika kelawan sira melenggiring si anwar hadrati ing dalem pira-pira nurul hadrah pira-pira cahayane bangsa kepengiranan. Para kalawan banjur ngucap sapa sisih lek wis kowe teko anwarul hadrah, kalau kamu digiring-giring didorong-dorong terus sampai kamu memasuki suasana ketuhanan, sampai kamu memasuki hadrah ilahiyah, sampai di situ dia berkata wa qala hadza anta wa rabbuk, hadza utawi iki iku anta ya sira dhewe wa rabbuka sertane pangeran sira. Niku tugase guru ngoten niku urut-urutane guru. Intaha wis rampung dawe Syekh Ibnu Athaillah. Jadi soal guru itu memang mutlak diperlukan. Ibarat wong kelilipen mergi musuh sing ngaling-alingi ati kula sampeyan iku nggih nafsune dhewe. Ibarat wong duwe mripat ngoten sing jenenge kelilip itu nggih teng jero mripate dhewe iki. Lah wong niku lek kelilipen niku sing iso nyebul mesti wong liya. Sing iso ndelok kelilip. Jenenge kelilip niku mesti cilik, dek ning jero mata. Lah nek dhek dhewe kelilipan. Napa iso wong kelilipen nulungi wong kelilipen? Mula mutlak yang namanya mursyid itu dibutuhkan karena itu untuk nyebul hati sampeyan nalika kelilipen nafsu, nalika kelilipen syahwat, nalika kelilipen berbagai macam hijab. Mula kanthi bahasa yang singkat, padat, Syekh Ibnu Athaillah nerangake wonten ing kitab Lataiful Qulunan nggih niku wae. Gurumu bukanlah orang yang kau dengar kata-katanya, tapi gurumu adalah orang yang bisa kau ambil hikmah-hikmah kehidupannya. Gurumu bukanlah orang yang punya daya tarik ucapannya, tapi gurumu adalah orang yang isarah-isarahnya memberi pengaruh pada kehidupan sampean. Gurumu bukanlah orang yang mengajak kepada pintu kebenaran, tetapi gurumu adalah orang yang telah membuka hijab antara kamu dan Tuhan. Gurumu bukanlah orang yang ucapan-ucapannya bisa memalingkanmu dari kesesatan, tetapi gurumu yang sebenarnya adalah orang yang bisa membangkitkanmu hanya dengan tingkah lakunya. Gurumu bukanlah adalah orang yang mampu mengeluarkanmu, membebaskanmu dari kungkungan hawa nafsu, lalu memasukkanmu kepada Tuhanmu. Gurumu adalah orang yang selalu kilatkan hatimu, orang yang selalu membersihkan cermin hatimu sehingga hatimu patut untuk menerima anwarul Rabbi, cahaya ketuhanan. Gurumu adalah orang yang selalu menggiringmu di tengah-tengah cahaya hadrah ilahiyah. Kalau sudah sampai di sana, dia akan berkata, inilah engkau bersama Tuhanmu. Hadza anta wa rabbuk. Niku ringkesane soal guru. Nah terus upamane pun panggih.
sampan pun nemu yang sing kriteriane pun kados sing disebutke niku. Pasti nek pun ketemu ngoten unggah-ungguh pun. Wa adabul murid utawi pira-pira tata kramane murid ma'asaikhi sertane gurune. Wasaikhi lan tata kramane guru ma'al muridi sertane murid. Tata krama murid terhadap guru maupun guru terhadap murid itu bagaimana? Iku kasiratun akeh banget. Tata kramane akeh. Mazkuratun kang wis disebut di kutubil a'immati sufiyah ing dalam pira-pira kitab pira-pira imam kang ahli tasawuf radhiyallahu anhum. Tapi baiklah di sini akan saya nukilkan kata Syekh Ibnu Abbad. Wa min ablaghi dzalika laniku setengah saking luwih jelase mengkono-mengkono soal tata kramane murid wa aujazalan luwih ringkese wa aujazalan luwih ringkese dzalik ma utawi barang zakaro kang nuturuh ing masop wal Imam Abdul Qasim Al-Qusairi Imam Abdul Qasim Al-Qusairi radhiyallahu anhu wonten ing kitab Risalatul Qusairiyah. Kala dawuh sapa Syekh Abdul Qasim Al-Qusairi fasurutul muridi mongko utahe pira-pira syarate murid iku alayatanaffasa arep yen to ora wani ambekan sapa si murid. Jadi ora wani ambekan itu apa bernafas panjang ambekan dawa. Alayatanaffasa arep yen to unjal ambekan sapa si murid nafasan ing sak nafas illa bi izni syaikhihi kejaba kelawan izine gurune si murid. Niku sampai sak monten tingkat tata krama sing paling ringkes penake ucapan ketaatan seorang murid kepada guru mursyid sejati tadi itu sampai pada tingkat kalau tidak diperintah ambekan jangan ambekan. Kalau tidak diperbolehkan ambekan, jangan ambekan. Itu ibaratnya sampai ngono kuwi. Mula waman utawi sapa wa iku khalafa nulayani sapa man saikhahu ing gurune man. Sulaya lenta pinafsihi ning jero awake man. Sirron padha uga lenta secara sirri ing dalam jero ati. Au jahron utawa selenco secara ngeceng. Kalau dirinya sudah secara terang-terangan ataupun tidak terang-terangan kok sewoyo karo gurune fasaufa yaro maka bakal ningali sapa man anhu saking syekh min ghairi mayuhibbu saking saliyane barang yukib bukan demen sapa man hu ing ma parian kelawan cepet. Then kalau seseorang itu ketemu guru mursyid sing model kaya sing disebut ya wau kok dia mukhalafah bangkang entah secara samar atau jelas-jelasan entah kerentek itu di dalam hati maupun di dalam ucapan, maka tidak lama tepat dia akan menemukan sesuatu yang dia tidak suka. Pasti. Wa mukhalafatus suyukh. Malah kalau oleh suloyo, oleh bangkang guru itu ditutup-tutupi. Oleh bangkang itu secara sirri, secara tidak terang-terangan, maka itu akan lebih berat lagi akibatnya. Lek karuan pamit
Iki kula mboten giat begini sampeyan pamit metu ngono gak masalah malah. Ya wis metu ngono gak masalah, tapi lek sakjane wis ora kuat atine jengkel karo gurune, atine suudzon karo gurune, dijelikno ae nek gurune ndek mantuk-mantuk gangge-gangge, tapi ning jero atine ngedumel. Lah itu akibatnya lebih parah lagi. Wa mukhalafatus sufi utawi nulayani guru bangkang guru ima ing dalem barang yusiruna kang nyamaraken sapa si murid yusiruna kang padha nyamaraken sapa si suyuh hu ing maminhum saking murid iku asatu luwih banget akibate niman tinimbang saking barang yukabiduna kang padha ngangeli padha kangelan padha riyadhah sapa si suyuh ing ma biljusi kelawan temenan wa aksar lan luwih akeh akibate ngoten. Maksudnya seperti itu. Kalau seorang guru itu sudah seorang murid sudah melayani guru terhadap sesuatu yang seringkali guru itu merahasiakan sesuatu itu. Guru itu seringkali juga merahasiakan sesuatu karena welas terhadap muridnya. Sakjane guru niki gak seneng. Ning krana welas terhadap murid, ketidaksenangan guru itu tidak diketokno. Maka ketidaksenangan guru yang tidak diketokno kepada murid, sementara murid itu sudah yukabidula biljusi, sudah kangelan juga, sementara guru itu juga sudah kangelan pula ngemong muridnya, maka biasanya kegagalan dan kesulitan itu akan lebih parah dan akan lebih banyak ragamnya. Mergoli anna hadza krana sak temene iki sikap mukhalafah sing mboten terang-terangan iku yutahaku dipajakake apa hadza bil khianati kelawan jeneng khianat. Maka begitu itu namanya sudah khianat. Bil waman utawi sapa wong iku khalafa nulayani sapa man sayuhu ing gurune man lam yasuma mongko ora bakal bisa ngambu sapa man raihata sidqi ing ambune kejujuran. Sapa wonge sing wani-wani mbangkang terhadap guru, maka dia tidak akan bisa merasakan bau kejujuran. Mula faida baroza mongko lamun wis ketok nuhu saking murid apa sayun siji nindalika saking mengkono-mengkono mukhalafah, maka kalau sekiranya guru berkata ke utara kok dia dalam hati menghendaki ke selatan, maka fa'alaihi mongko iku wajib ing atase murid nindalika saking mengkono-mengkono perbedaan kehendak fa'alaihi mongko wajib ing atase murid disiraatin kelawan cepet-cepetan wajib al-iktidaro apa al-iktidaru njaluk ngapura wal ifsahu lan genahaken ama saking barang hasola kang berhasil apa ma minu saking murid rupane minal mukhalafati saking
oleh nulayani wal khianati lan oleh khianat. Maka murid itu harus jujur sejujur-jujurnya pada murid, pada guru. Sampai toh ada kerentek yang ingin khianat. Kalau toh di dalam hatinya ada perbedaan pendapat, harus terang-terangan. Ya ngapunten Pak Yai, jenengan dawuh kula supados ngaler. Tapi kok ngantos sakniki ati kula panggah pengen ngidul mawon to iki. Ngeten iki dos pundi. Kudu diomongne terang-terangan. Perlune apa? Liyah diahu. Dia supaya paring pituduh saka si guru Syekh hu ing murid, saka Syekhu gurune murid, dudono ilama maring barang, maring tumindak, maring lakon sihikan iku tetep ing dalem mas. Kafaratu jurmihi utawi dadi tambelane kesalahane si murid. Betul. Jadi murid itu lek belum jujur kepada gurunya, maka nanti sang guru akan mau memberikan petunjuk bagaimana meluruskan sikapnya selama ini dan memberikan semacam pekerjaan atau memberikan semacam tugas di mana tugas itu bisa dipakai untuk menutupi kesalahannya. Ya tazimulan nyagui sapa si murid, nyagui fil hormati ing dalem ngijoli maing barang ya kang wis mutusi sapa si guru bi kelawan alai ing atase murid. Jadi si murid ini kalau sudah berani terang-terangan kepada gurunya, maka gurunya itu akan memberikan semacam formula obat yang digunakan untuk mengobati penyakitnya tadi. Nah, ketika guru sudah memberikan obat itu, sang murid pun harus menjalankan apa yang sudah diberitahukan tadi secara tegas dan tetap. Mulane faidza roja'a mongko tetkalane wis gelem bali njaluk ngapura sapa murid ila saiki maring gurune murid bisit kelawan jujur. Kalau ada seorang murid sudah dengan jujur mau kembali kepada gurunya, mengungkapkan seluruh kelakuan kekurangannya, wajib mongko wajib ala saiki ing atase gurune murid man apa sing wajib jabronu taksirihi nambeli kesembronoane murid. Carane dihimmatihi kelawan perhatiane si guru. Kalau murid tadi sudah mau kembali kepada gurunya, mengungkapkan seluruh kesalahannya, maka sang guru harus menanggapinya dengan sepenuh hati. Jangan hanya karena muridnya salah sedikit, guru nggak mau mengampuni. Sampai muridnya minta ampun pun nggak diampuni. Sampai kadang-kadang nggak direken. Yang ngerekennya mergo jengkel. Nah itu nggak boleh. Mergo fa innal muridina mengko sak temene pira-pira murid kabeh iku nyalu suyuhi, iku nyalum dadi keluarga besar ala suyuhi ing atase pira-pira gurune si murid. Karena semua murid itu menjadi keluarga guru. Maka kalau kamu mati jadi guru ya harus rela. Harus rela. Semua kepentingan muridmu kamu yang berpikir. Furido diwajibaken alai ing atase suyuh apa ayun iku arep yen to nafkai ayun iku arep yen to paring nafkah sapa guru min kuti ahwalihim saking pira-pira tingkah kerohanian kang diumpamakne panganan min kuti ahwalihim saking hal tingkah kerohanian kang diumpamakne panganan rupane barang ya kunu kang ana apa iku jabronan dadi tambelan litaksirihim maring kesembronoane murid. Sehingga kalau murid tadi sembrono sudah minta maaf kepada dia, maka dia punya kewajiban untuk nambal lubang, untuk nambal robekan yang ada pada kerohanian si murid dengan sepenuh hati dari dirinya. Inilah ya.
Setunggalipun ketegasan saking Syekh Ibnu Athaillah ingkang ngungkapaken tentang seluk-beluk tata krama antarane murid kalih guru Syekh Ibnu Athaillah. Sinten Abdul Qasim Al-Qusairi. Seluk-beluk tentang hubungan guru kalih murid itu ngantos sak menten iki. Mula mboten enten sakjane murid megat guru niku mboten enten. Apa guru mecat murid niku mboten enten. Nek murid bengkel, murid ngayal, murid minggat, gak ngakoni gurune niku kata. Tapi lek guru niku teng pundi-pundi mesti berusaha ndongakne murid, mesti berusaha giring murid, mesti berusaha nuntun murid untuk menjadi lebih baik. Cuma murid yang salah paham itu seringkali murid niku terus melayu dhewe, ora kerasan diulang gurune. Nek ngoten niku kathah. Mula nggih, sampun manggih seorang mursyid sing karyane kados ngoten niku wau, tata kramane seorang murid harus ditetepi. Begitu pula seseorang yang sudah madeg diri menjadi guru, maka dia pun harus benar-benar mau berkorban sepenuh hati untuk kepentingan murid-muridnya juga. Monggo kita cukupkan itu dengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.